Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, masih ori? Alhamdulillah. Mengkula ning ngaget, nembe ngadeg ning riki langsung dipelototi. Melototi apa? Apa karena gondrong kulane? Biar gondrong sing penting payu. Alhamdulillah. Bu, bapak jawab salam iku jere kiai assalam min jumlatid zikri min jumlatid du'a. Sing arane salam iku termasuk zikir, termasuk doa. Maka kula doakaken sami-sami menawa sing jawab salam, sing senantiasa diisungi rahmat lan maufirah ning Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Karena ning juru Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala ngadawuh maketan. Lafaz khalaqanal insana fi kabad. Manusia diciptakan ning Allah subhanahu wa ta'ala niku memang dalam keadaan susah. Betul apa tidak? Tapi kita sebagai manusia tentu pengen senang ora pengen, pengen untung ora pengen, pengen senang ora pengen, pengen utang ora pengen. Kelakuan ni wong kene ta ya. Akur sarang kula. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail. أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك الآية Sadaqallahul Azim wa ballagha rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidinas syakirin biqalbin salim walhamdulillahi rabbil alamin. Tahiyatan thayyibah wa ihtiramatan hasanah. Sing sangat kula muliakan, tur sangat kula teda didoane maring kesedantenane guru-guru kula, para kiai, para ustaz, kesepuhan, segenap bini sepuh, tokoh masyarakat sedantene kang kula muliakan dan insyaallah dimuliakan ning Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Kula doakaken sami-sami menawa pun guru kula sedanten sing senantiasa antuk limpahan maghfirah lan berkah saking Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal. Terkhusus maring wong tua kula, guru kula sedanten, insyaallah alhamdulillah nikine pada sipong puniki mengisi ning acara ragane acara niki walimatul khitan ananda sinten kasihe Zaki, ananda Zaki kang putrane bapak
Bapak Khalidin. Amin. Kula tangkapan sami-sami menawa pun guru kula sedangkan wong tua kula sing senantiasa diisungi kesehatan ning Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sing diisung umur sing penuh barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Diisungi kesabaran kangge membimbing umat dalam raga miarkan syiar-syiar agama ne Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Tak kurang maring sahibul hajat raga acara walimatul khitan Ananda Zaki kang putra Bapak Khalid Khalidin nggih. Kula ngakaken sami-sami menawa pecil beliau beserta keluarga. Pecile khususe sing semugi didadosaken pecil sing soleh lan solehah. Amin ya rabbal. Keluargane sing senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Tak lupa kepada al mukarram kang ustaz kang sampun macakaken pinten-pinten ayat Al-Qur'ane kari kula sedanten alhamdulillah kula pirang sami-sami suara korine luar biasa enak-enak boten bu. Enak. Enakan suara kori enakan suara kula. Pada baik, jujur baik. Kula pirang sarang-sarang suara korinnya enak badan. Napasnya dawa, suaranya dawa. Ya Allah, kula pirang masuk ke dalam sanubari, ke dalam dada, jiwa raga. Suaranya dawa, napasnya dawa. Ibu, bu, doyannya sing dawa atau sing ora dawa? Suara kori. Sing dawa. Sing dawa. Kula pirang sarang-sarang suara korine kenceng luar biasa. Ibu, ibune doane sing kenceng apa sing ora kenceng? Suara kori ya. Sebelum berbicara lebih lanjut nikine kulane ayun ngendahang pura ning ibu-ibu sedanten, ning bapak-bapak sedanten, kulane ning rikine dede saking ku pengen ngadeg ning riki boten bangkit. Gitu ringgih ning riki ngedampingi wong tua, yes, apalah daya. Resiko, karena memang sampun kewajiban, maka kula tampi kalawan sukarela. Menawa niki dados doa kangge kula sedanten. Ngendah hamburane niki ni kula ni sembari ngadeg. Bokatah wenten kesepuhan sing sekirane kehalangan ning kula ngendaning hampura saking sedantene ibu-ibu, bapak-bapak sedantene di hampura boten. Kulane ngadeg apa dodok? Ngadeg ta dodok? Ibune doyane sing ngadeg ta sing ora ngadeg? Sing ngadeg. Ngadeg bae. Bo alhamdulillah bapak kula hadir ning riki tempat insyaallah satu niat satu kata satu kalimat. Walau dalam rangka acara raga walimatul khitan, tujuan kita tetap sama, yakni mengisi malam sahibul hajat puniki kalawan tambahan ilmu dodok sarang-sarang ning puniki tempat insya Allah. Menawa dodoke kula sedanten ning riki kangge ngisi ilmu sing dalam tanda kutip pengajian niku sing diganjar ning Allah Subhanahu. Kenapa? Karena ngaji niku merupakan salah satu jalan menuju surga sing paling gampang. Bu, bu, pengen manjing surga? Pengen? Waruh dedalane? Pengen tek isu kuning dedalane? Pengen tek gay waruh dedalane? Niki jalan surga khusus kangge ibu-ibu, bapak-bapak, boten termasuk. Bu, iki jalan surga khusus kena ibu. Ibu pengen menjing surga, iki jalane. Kula wenten cerita. Zaman sungen ana wong wadon mati ora urip maning. Ada urip maning mau bongkong arane. Ana wong wadon mati, sukses mati. Setelah puluhan tahun, 10 tahun berlalu, iki kuburane si wadon ternyata bedah tenang longsor. Begitu ditingali jerok kuburanane,
ternyata iki si wadon jenazahnya masih utuh, kain kafane masih bersih. Masyarakat lan tetangga heran, campur kagum. Tetakon ning putune ding, hari iki ibu tuane sedinggi, emangnya amaliah selama uripe apa? Kok bisa ning jero kuburane utuh, bari kain kafane tetap bagus, padahal dikubur sekian 10 tahun yang lalu. Dijawab, boten ngamal apa-apa. Bukankah doyan tahajud? Boten. Bukankah doyan puasa? Ora. Bukankah doyan sedekah? Ora. Laju apa amaliyahe? Kok dilengat-lengat rasane ibu tua iki pengen-pengen. Pernah diwayu. Gale surah. Asane pernah diwayu. Karena sabar, begitu dikubur utuh. Kusabab pengenek pernah diwayu sabar. Ibu pengen utuh orang ning jero kuburanane. Pengen. Kudu gelem. Sepaket iku mah. Iku jalan surga kangge ibu-ibu. Saiki kangge bapak-bapak. Ibu-ibu boten termasuk. Bapaknya pengen manjing surga. Pengen pak ya. Pak lamun pengen manjing surga, dedalan manjing surga khusus kangge bapak-bapak niki. Bapak kedah derbek rayap kerihin, kawin kerihin, duwek rabi kerihin, derbek pecil. Nalikane bapak padem, iku pecil dipesantrenaken, dipondokaken, disekolahaken, sehingga jadi wong sing bener-bener manusia sejati, maka jaminan kangge bapak surgane Allah Subhanahu. Tapi mau syarate kudu mati. Sarate kudu mati. Bo. Ikulah ngomong makanan ini sebenarnya bapak rada was-was ning bapak. Klemen bukan dipahami ning ibu-ibu. Ih berarti lamun laki kula pengen manjing surga, laki kula ne kudu mati saiki. Engko balik kita nerep tuku pospin. Mokonon doang rada risi. Lah jare wong wadon jalan surgane rumokonan-mokonan amat. Kita mah ora pengen diwayu. Jare bapane kita ora pengen mati saiki. Ana lakak jalan surga sing liyan selain iku? Ana. Apa sing paling gampang jalan surga adalah milet ning pengajian. Kenapa? Pengajian mah pak lakabatale. Sing arane ngaji mah lakabatale. Ibu salat ngentut batal ora? Bapak puasa mangan nginung batal boten. Ibu seni kiki cangkem sing lian kuning duhur kumunyel baik. Orang weru sing nyekel mik mau besos-besos ngebusa. Bu, lagi mangan ku mukonan ku. Lagi ngaji saiki lambe duhur ngeyok lambe sor mah. Metu angin siruman. Batal ora iku ngaji. Batal batal. Lah boten batal. Ngaji malah kak batal. Makani insyaallah menawa kusabab pengajian puniki hajat ya sahibul hajat sing diisungi keberkahan ning Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Bilamun masalah ngomong-ngomong masalah pengajian, Pak, ulama paling hebat ning wong wadon. Hari masalah masalah kita ni mungkin insya Allah dicariosakan di wong tua kula sedanten. Hari kula mah boten bangkit insya Allah setelah kula paling setengah jam kula berbicara, karena wong tua kula nek suniki maler dalam rangka pemulihan nembe mantuk saking Mekah mendatoane menawah sing diserek disehatakan mali. Amin amin ya robbal. Bo Pak. Napik iri ya, mulai ki wong lanang tapi ngebedani wong wadon. Lamun ngomongkan pengajian, sing paling hebat iku wong wadon, Pak. Betul apa tidak, Bu? Betul konon dibilani menang baik. Sing paling hebat masalah pengajian iku wong. Dina Senin nanalah ka pengajian ini kene. Lah, Kak,
di alam Orgiati. Di daerah gula mabuk dina Senin anak, Selasa anak, Rebo, Kemis, Jumat. Apa mani? Jumat bukan kelingan. Sabtu, Minggu, Senin kostumnya apa nih kene? Abang. Hah? Abang. Selasa kostumnya apa? Lah kan yang kena pakai ini ya. Bendera kula Senin kostume abang. Pada. Pada. Selasa kostume biru. Rebo kostume kuning. Kemis kostume hijau. Jumat kostume putih. Sabtu kostume biru. Minggu kostume pinggi. Takon nining kula bu ngaji rajin setiap minggu kostum gonta ganti, ngomong-ngomong iku kostum wis lunas durung. Ternyata ya Allah, tapi ora apa-apa sing penting kalau ngaji be dingin. Lamun ngomongaken ngaji wong wadon nomor 1 di garda terdepan. Tapi sekali nek gati iku wong wadon ngaji gatiku. Ana wong wadon diajak ngaji, "Teh, ayo ngaji." Eman, lawan kelewat, jojong be. Kita nih kagol lagi sama temen nom. Uang sama temen nom mah biasanya mabok. Mangan anu metu maning, nginung anu metu maning, betul apa tidak bu? Uang matang ku makanan ya bu ya? Lelah ora? Payah ora? Sengsara ora? Lara ora? Klemen metu maning? Nah? Lah jojong baik diajak. Jojong baik kita mah lagi sama temen nom, ora kawur. Mangan anu metuk maning minum anu ubeng rasane melaku-melaku kok wis rada tua kumbene meteng wis rada tua kita ning kene melu iya ga wis rada tua disamper maning leh wis rada tua ku metengku jere lamun wis rada tua metenge tetehe gelem ngaji apa jawabe jojong kita nek weteng wis gede magawa-gawane abot ora kuat. Ya be bisa ditunda dingin mah. Kok baik kita wis lahir tuh embene milu ngaji. Anak kek lahir diajak ngaji, apa maning jawabannya? Teh, ayo ngaji. Wih, kok dikit kita nek kero. Anaknya lagi sibuk, anaknya sedela-dela pengen nyusuk maning sedela-dela buka kutang maning. Bukan pelebah ngaji, ustadz ora konsentrasi. Wis engkok tonggone kita anaknya wis disapi. Begitu anak kayak disapi, disamper maning, teh ayo ngaji, anak wis disapi, wis gede, jere arep ngaji. Jawab maning, ihang pura, kita nih meteng maning. Orang peragat? Iku wong, insya Allah tapi ning rikimah, solehah kabeh wadwane bayang. Solehah sing sayang ning lagi, amin ya robbal. Sing esak ning lagi, amin ya robbal. Namun laki ini duit-duit kamah. Namun orang duit. Harga manek, bibir wadon, bilu manek iko. Nah, seniki setitike kula cariyosaken tentang masalah napa nikine acarane walimatul fitan. Sing dikitan sinten maukah? Ananda saudari, saudara Ahmad Zaki. Sing dikitan bapaknya apa anak iki? Mual salah ya. Oh, kula pirang sarang-sarang mau di marhaba, alhamdulillah dikitan ku sing model mukhaton ku insyaallah hitane berkah. Kaya wong pengen dihitan iku di marhaba di idri ngan bedane wong sengen kalau nono saiki hari wong pengen mah hitan iku ngena bengkong hari saiki ngena dokter wajah saiki makadu si boten uning ning sana ada bengkong ku uning boten tong ini setongnya gila kayak gitu bocah-bocah ya teh uning kan bengkong uning boten uning bengkong iku jere wong sengen mah tukang sembelih. Nyembelih apa? Nyembelih ula botak. Bener kan? Wong sengen kumukatan. Disunat sambil dimarhaba. Tekang masyhur ceritane anak wong lanang arep nyunat bapane. Wong pengen mah disunat ku teger pak ngegenah bengkong. Dipangku ning bapane ngen hati-hati. Bukan kok disunat ning dokter. Dipangku ning bapak. Ana ceritane pak risik pulang. Risi, bener ya. Mungkin sambung uning bu ya. Iya Allah risi.
Bapak ini ngegena sarung, anaknya ngegena sarung. Disilak sarungnya kan, dicekel ning bengkong. Jadi bengkongnya ya Allah, iki bocah-bocah menjembrong temen tapi nih ya. Tapi bengkong kan orang peduli seset, ya tuh kapan ya sing nangis. Bapak ini nangis sing marhaban milu nambah kenceng. Bukan mokonon doang. Tapi ini ngeri kima insya Allah ya, harap ngenah bengkong, harap ngenah dokter, insya Allah sedang tenegah. Lamun didoakan kening para kiai mah, insya Allah hajat puniki sing dadurasakan berkah mengguning Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Rabbal. Khitan iku termasuk hake anak. Anak iku bu. Anak kelemen disebut anak. Bah. Anak kelipun disebut anak. Boten oling. Anak iku disebut anak karena hasil enak-enak. Tapi nabi enak-enak. Betul apa tidak? Sing arane anak terbehak sing dados kewajibane wong tua. Apa satu dididik anak iki sedari alif. Wonten ngedidik anak iku dedek ketika ne anak sampun lahir ning alam dunia. Tapi kapan? Ketika ne anak, nalika ne anak iku didamel ning bapak sareng ibune, bapak sareng ibune kudu saling beradab satu sama lain. Bo, tak takoni ning kula sing jujur, Bo. Lagi zaman sengen gawe anak premen praktek. Ingat ora? Ora kelingan. Pak, lagi zaman sengen praktek ingat boten? Kan nenjero kitab mah kudu nek salat krihin rong rakaat. Beres salat rong rakaat ngedoa ning Gusti Allah apa doane? Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Beres ngedoa wong wadon dang dan ning arepan kaca. Wong lanang siap-siap beres wong lanang siap-siap manjing ning jero kamar. Lanang uluk salam ning sing wadon. Apa uluk salame? Assalamualaikum ya babar rahmah. Dijawab ning ibune sing wadon. Waalaikumsalam ya sayyidal amin. Elok mokonon ora? Langsung disuruh untuk bae. Aku ya jujur dijecak bae langsung. Assalamualaikum ya sayyidal amin. Beres uluk salam cekel tangane wong wadon kih sing sebelah kanan ambung. Bacakan selawat 33 balen. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Pira 33 ngalih ning pipi kiwe baca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir 33 ngalih ning pipi sebelah tangan baca maning la haula wa la quwwata illa billah 33 balen. Siap ora? Dia pengen anak soleh. Beres iku wong wadon wong lanang manik ning duhur wong wadon wong lanang maca yasin telung balik. Insya Allah sing pegal masing nginte. Siap mokonon? Jere pengen duwe anak soleh lan mokonon praktek. Satu, nalikane kita pengen anak soleh maka wajib beradab nalikane kita ngedamel anak. Satu, kenapa? Karena karakter anak iku tercipta tergantung lagi apa iku wong tua dan melek ning anak iku entas apa. Contoh, bo, ana wong lanang terus balik ning sawah terus melektor terus macul terus derep pas ngarit durung adus balik ning umah gemboran nung buka kelambine ucul-ucul kakang wis ora kuat. Karena apa? Ternyata iki si lanang ngedeleng kebuk ngejengking ning tengah sawah. Kenapa kang wis ora kuat? Buka dibuka diwajibi. Lahir anak aja kehilangan dosa, iku si anak lahir ning alam dunia dikon adu serada gati.
kelemen karena pengennya durung. Satu plesingket saos bahasanya gimana banyak gue ya. Dua anak iku sing ngedrebeni hak sing jadi kewajiban ning wong tua kedah diisungi aran sing bagus. Buk jaman saiki akeh wong ngaku de wong Islam tapi nelikane disungi aran sing bagus mungguh ning kiai teh teteh gue anak lanang isungi aran si Abdurrahman baik. Jadi kiai, apa jawab si teteh? Lo sore pengen kita mah anak diaran Abdurrahman. Engkau nining sekolah diceluk kayak oman. Be. Kita mah pengen dua anak pekarani kalawan sing mirip ning sinetron kan? Apa? Aldebaran. Gue nih Aldebaran bu. Berora. Sinetron Ikatan Cinta Andin dan Aldebaran. Kalau sing nyekel mikir waruh nonton bareng-bareng bola di mana? Kuning ora artinya Aldebaran niku apa? Aldebaran niku, lamun dikaji menurut ilmu santri arane ilmu istiqoh, Aldebaran iku diambil saking bahasa Arab ad-dabaron. Ad-dabaron iku dipendet saking kata ad-dubur. Ad-dubur iku artine silit. Berarti Aldebaran artine gelem gue anak di arah disebut hei si sirit arep ngendi gue anak gue ya kena ngikuti tren wey sirat gue anak lahirnya bulan apa Januari tekarani si Januar sirat gue anak arane siapa lahirnya bulan Februari tekarani si Febrianti lamun waton sirat gue anak lahirnya bulan apa bulan Mei tekarani si Mei sirat gue anak lahirnya bulan Desember tekarani si Desi. Sira duwe anak lahir bulan November tekarane si Nopianti. Sira duwe anak lahir bulan Maret tekarane Ma Erot. Bukan anak sama. Ngisungi anak, ngisungi aran kangge anak usahakan sing bagus. Kenapa? Karena munggu wong Islam nama bagi anak itu doa. Betul apa tidak? Entah walaupun kata William Shakespeare berkata, apalah arti sebuah nama? Intan ketika jatuh ke dalam lumpur akan tetap disebut sebagai intan. Betul apa tidak? Betul tapi kurang tepat. Senajan kuning lamun ngambang ningkali aja dicowok ibu arane ngomong taine aja melotot ningkulah. Nama itu doa isungi aran sing bagus kangge pecil-pecil kula sedanten insya. Tiga terakhir ya karena sampun setengah jam begini. Terakhir gue ya, sedering gula berbicara dituntasakan. Terakhir, kecil gula kedah dididik sedari alit punten titip-titip ya gue ya. Gue ibu mungkin terlebih kecil sing alit titip sing ditemetakan ning pengetahuan agama sedari alit. Temetakan ibu nelikane ibu nurukakan kecil misalkan sing hati-hati. Ibu misalnya terlebih kecil alit tangi pengi napik dimarahi. Napik diwedeni anak uang wadon duwe kecil nangis pengi-pengi apa jere si wadon turu awas bongkong anak laka bikin anak laka ubu adek muraga ya laka insya anaknya memang menang nangis ya, cuman melotot takut nih ibu nih, mak nih bongkong nih. Bung bingung ibu nih ngeliat ibu bongkong, orang mendak ibu bongkong nih kamar, akhirnya ngantar ngelaki nih bedak dan nindur kasur, jari ibu nih kak bongkong nindur kasur dah. Nah utubillahimin, nyebut laki bebong. Minimal ketika nurukakan anak baca kakan sholawat aja ngelagu sing ora-ora iki menurukakan buat cacing lagu nih lagu apa itu? Lagu apa? Ngompol anaknya basah minimal baca kakam sholawat apa saw selanggam iku nama percaya ibu ning riki namun ngaduk suara ini sesatian menang wong kene betul apa tidak bu enak langgamnya apa baik langgam India jalaman wat arsalat
rahmatan lil alamin. Fazarajin ammalak ya imam al mursalin, ya imam al mursalin, ya imam al mursalin, ya imam al mursalin. Ora wau iku mah ganti sing liyan sing wau. Ya Rasulullah salamun alai, ya rafi' ash-shahni wad-daraj, maghfatayaji rabbal alami, ya uhaylal judi wal karami. Jere anak emak ikma judule koc-koc hotahai, ngerukakan anak tengetakan kalawan Kanjeng Nabi. Isungi pendidikan kangge pecil kula, generasi penerus kula, pendidikan agama sedari alit. Dipune napa? Dipune boten kesasar karena gampang disasarakan ni wong liar. Mungkin niki simbang kita kula sampaikan, adapun penjelasan sing lebih bejer beas, insyaallah dicariosakan, diomongakan kalawan guru kula sedanten ampurane saking kula. Bilih wenten kata-kata sing sekiranya kirang pantas diucapakan, ngendam maklum sing seluas-luase. Wakun akhi lil muqtadi musamihan, wakun li islahil fasadi nasihan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.